dumateng Raja Mala sarta mecah mustakanipun Patih Kincaka lan Rupa Kinca. Menika mujudaken bab ingkang dados trontonging pepadang. Satriya ing nggadahi kaprawiran kados mekaten menika menawi boten Werkudara kula kinten boten badhe kelampan. Lah mangkut narimeng kabubutine kang den bawani wenganing Tyasukari ila ing kaya lumaku wanci pangklong kepapak obor sewu yen Werkudara mapan ana Wirata mestine Pandhawa 5 kelawan bojone Puntadewa si Pancaliya Drupadi ndelik ana negara Wirata mestinipun kados mekaten. Lah kula anggadhahi siasat menawi paduka Kaka Prabu Duryudana kepareng dhahar atur kula. Prayogi monggo dipun gepuk kemawon dipun serang kemawon negari Wirata dipun rampit saking ajeng lan wingking. Saking ajeng mangke kula sawadyabala saking negari Trigarta ewadene ingkang rampit nyerang saking wingking nenggih Kaka Prabu Duryudana sakurawanipun. Kula saged nggambaraken menawi negari Wirata mangke remuk bubuk dados rempon ora perlu digoleki Pandhawa bakal njedul cocok yen ngono. Manyar-manyar mrit gantil buntute kisah. Kados pundi to penemban Bisma ing atase pasewakan wong tuwa-tuwa do seba parandene babar pisan boten dipun gagas kaliyan ingkang wayah pun Duryudana. Malah samangke sampun gedhek antuk pidak jempol kaliyan Ratu Trigarta Susarma badhe nyerang negari Wirata. Mongko Wirata niku negarane mbae. Menawi wonten lampahan kados mekaten menika ing rumaos dosa